Lha wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo, Ngalene cah cilik mbok omongi. aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek ni jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo.